Jroning Kamah Candra Dimuka para putra saged pepanggihan kaliyan Rama lan ibunipun Janaka lan Werkudara pepanggihan kaliyan Kang Rama Raden Pandhu dene Nekula lawan Sedewa saged pepanggihan kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrin ingkang dinten menika dari kepareng nampi kasuwargan swasana trenyuh karana para putra saged pepanggihan kaliyan roh alusipun para rama lan ibu daya-daya kepareng badhe nyuwargaken kaya mangkono cipta renggalira kang dereng kawijing ing lesan yaning kalaga kadhi langit ambang tepas upama neka lintang sumayana yana Lintang kusumayana sumawur risan pandusi ngaturaken sungkem duh Rama Prabu Pandhu Dewanata iya tak tampa Janaka Prabu Buta Bagus Basaku tanpa loro Pandhu bapakku iya Werkudara tak tampa basamu Bocah Bagus pangestuku kanggo sliramu sakloron Kanjeng Ibu kula saged pepanggihan kaliyan Kanjeng Ibu Madrin ngaturaken sungkem kunjuk sandhaping padha Kanjeng Ibu semanten ugi kula ngaturaken sungkem kunjuk sandhaping padha Kanjeng Ibu ya anakku bocah kembar kula lan Sedewa pinten lantang sing ndak tampa pangestu kanggo sliramu sakloron pinten lantang sen senajan tos sedulur ana arane kaya kakang-kakangmu nanging nggone tresna karo kowe bitak-bitake iki sedulur sambenan lan hidup iki dadi pakarti lan dadi patuladan kang utama ya nek kula lan Sedewa inggih ngestaken dawuh Kanjeng Ibu sabanjure iki sing bakal takon marang sliramu Janaka Werkudara Prabawa apa kok jeneng kita wani mlebu ning Kawah Candra Dimuka mongko Kawah Candra Dimuka iki panase 1000 geni ning Marcapada dadi siji wah mergo saka tekadku rasane mung anane adem lawan ayem lan tentrem kanggo nyuwargake Pandhu bapakku Kocapuri kala semono prapanipun Kaluras Marbodranaya sing marai adem niku kula
mugi titiwangi panjenengan nampa swarga dipun swargaken kaliyan para putra ning ngene badhe nyuwargake niku kudu nganggo lakon nganggo laku ae. Jenenge menungso niku ning manut sing maha kuwasa nek wayang niku ning manut dalane arep ora Werkudara ki nek Werkudara ki nek lakone Werkudara reca ya mung dhewe manut dadi reca. Aja kaget ulun Kang Prapta Pandhu lan Madu. Di Palungguhan ulun titang ulun Pandhawa usana Kawah Candradipika ora kena perbawaning geni. Jebul iki merga Kakang Ismaya kang ana ing kene. Aku ki momong ora wiwit saka Pandhawa. Pandhu sak mbahke Pandhu, sak mbahne Buyut Pandhu. Aku ki sing anake perjanjian karo Sesi Bakir kepala aku. Wis dadi sejarah ning tanah Jawa. Aku iki paling tuwa kowe ora do kena ganggu gawe karo omonganku wong jual di Palungguhan. Yen to sakmene Pandhu lan Madrim tetep ulun setya ning Kawah Candradipika ora bakalan entuk swarga kepara Pandhawa katut dosane. Ulun dadekke tadahe Prabu Bathara Kala Gumarang. Ya Bathara Kala Gumarang ora bakal Pandhu lan Madrim mantuk swara opantuk swarga Kyai Ismaya. Makan jalan kaya bapak rusak ana pengamuke buta loro gede seprapat jagat Adi Guru badhe damel rusak wonten ing Kayangan Junggring Saloka siji arane Dewa Mambang sing siji arane Dewa Amral putih kalih ireng kaya kudunge sinden karo Darta putih kalih ireng kencang lan jaya lucu juga kok ngajual di Palungguhan dulu para dewa dikreklampetake kabeh sadurunge aku ngesotke ngetepke Pandhu ana ing Kawah Candradipika lan Pandhawa dadi pangane Bathara Kala buta loro Dewa Amral lan Dewa Mambang diundurke para putra lan para dewa padha
jaluk Pandhawa swargana Pandhu ora kelakon obrak-abrik aja mbok ganggu gawe Pandhawa, aja wong ganggu gawe Pandhu. Lah dalah. Dewa Mambang sing ora trima klakon gaglak cara mangsa kabeh. Iya ono wis jati apa dewa kalah kabeh. Lido nyembur wis ora mandi. Dijamu ya wis mekek bae, disembur ya wis mekek bae. Niki ajeng kados pundi? Ulun bakal nyuwun bantu Kakang Ismaya adimu tulung. Palungguhan dulu Kakang Ismaya ulun minta batu pengamuke buta loro Dewa Amra lan Dewa Mambang. Kowe iki kayanganmu wis bakal di pangan karo buta ge. Njaluk tulung ning aku janji nek kowe njaluk tulung karo aku siji. Kala mengko kudu tak gusah saka papan kene ora kena ganggu gawe bendaraku Pandhawa lan marga kene kabeh. Ya Kakang, aku manut sing baku. Kayangan bisa tentrem kaping telune aku njaluk Ndara Pandhu dari Madrim kudu manjing ana ing swarga. Iya, yen to pancen kahanan iki bisa tentrem kaya wingi. Pandhu lan Madrim bakal ulun pinto lan ulun swargake, ulun unggahke ana ing kasuwargan Kakang Ismaya.
jenengan niku Narendra Barep duwe mustaka Jamus Kelima Sada. Pinane adi-adine jenengan. Lah nek sing Barep sing duwe mustaka Jamus Kelima Sada wis dadi Brahala yo mengko adi-adine arep dadi apa jenengan niku Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa duwe mustaka Jamus Kelima Sada. Lah nek sing gaweane kudu nyekel syahadat kalimah kalih bae isih seneng dadi Brahala ngeten niku. Lah kok dhewe sing wong umum ngeten iki arep dadi apa? Ah, racut. Gedhe pangapura. Pangapura mungkin Semar Badra dieling-eling sampeyan niku cekelane wis mustaka Jamus Kelima Sada. Mustaka Jamus Kelima Sada syahadat kalimah kalih nek jenengan mung gaweane ping isih egois, gampang murka ngenten niku yo ajeng dos pundi. Sing gawe pandhem niku jenengan malah sampeyan kena nggo pandhem yo rusak negarane to, Den. Iya, menika manunggal kawula kadang kula tak rampung kira tuwin mangke perjanjianipun ten Rama Panju. Munggah ing swarga jenengan boten dados sukerta. Iya Kyai Semar Badra. Jenengan niku Narendra titise Wisnu. Lah nek titise Wisnu kuwi dadi Brahala ngeten iki sing ora titis-titis lajeng dadi napa. Wisnu niku wajibe njaga tentreming jagat penyeimbang. Penyeimbang wontenipun kerusakan jagat niku nek yo sampai melu-melu rusak jebul waduh. Jelata gumulung nangamo punggung ngrempak wadya 3000 sing gedhe pamungkumu Kyai Semar Badranaya sebab aku ora narimakake adi-adiku Pandhawa kang bakal dadi pangane Bathara Kala. Nah, kula niku Semar Badranaya jenengan Wisnu Bathara mongko sing isa nyernake kala niku sing ngerti pengapesane. Mila saking menika saiki sadèrèngipun nyuwargake padu kala saandhane dilungake dhisik. Mangke jenengan madhep dadi dalam kandha panismane Wisnu. Kasinungan perbawaning Bathara Guru kula tak dadi pancak jenengan jenenge Pancak Asem Sore. Kula kaperbawan-perbawanipun Bathara Narada dene penggenderipun mangke penggender Suruni menika penggender wadon. Kaperbawan panguwasanipun Bathara Brahma. Monggo kala dipun padosi ayo bareng-bareng dimulai.
ya dasar kepara nyata. Kowe mlaku gawa pedhangmu ya peparinge Bathara Guru iki gamanku sing kanggo mateni Sukerta sing dadi panganku. Wektu dina iki Sukertane Pandhawa 5 sing kabeh bakal padha dadi panganku sebab uga dianggap luput dening Hyang Pramesti Guru. Nek kowe ngerti perjanjene ora sing iso njugarke kowe yen ana sing bisa maca kang dadi pengapesane aku bakal ngaku yen to pancen kuwi guruku wong tuaku ya aku kudu manut. Yo yen to pancen kaya mangkono senajan to aku iki jejering titah ana ing Madyapada nanging aku go panes maning Bathara Wisnu. Aku Panjak Asem Sore lan Penggondering Sruni bakal nyirnake kowe saka papan kene kala. Wah, apa kira-kira kowe iso tandya teko mangkono? Kyai Lurah Semar Badranaya dia maos rajah ingkang wonten bathuk telak dada lan gigir. Kala Cakra, kala Caraka balik kala lumirang sastra begati lan kala Cakra. Nglupruk tanpa daya Sang Bathara Uwaja. Kowe wis ora iso ndidaya, ora ndek kekuatan apa-apa. Mula sak sopo wae yen ana ing kene ora kena kok ganggu gawe gamanmu pitak jaluk. Saiki kowe kudu lunga saka papan kene pelajar ya jatuh semati. Semati wis ora kena dadi panganmu kala wis manut karo aku ya aku manut wasena. Iki wonten ning kene ora kena dadi panganmu kala. Kowe wis kudu manut karo aku. Waduh, aku manut karo kowe. Ora kena dadi tadahmu kala. Uga wong kang wis yasa tutup keong kang nugelke pipisan jamu adang rubuh bumbung ora dipapake. Kuwi kabeh yen wis nganggo panebusan aja dadi panganmu aku manut kowe. Sapot sinarita Bathara Kala menawi kacariyosaken sadèrèngipun lumebet menika nontoni kahanan sendhe-sendhe wonten ing wit kambil iringipun kidul. Mula dadi pepiling tumraping para kawula tanah Jawa yen to nandur kambil
ana ngiring kidul omah akeh lan pokae mesti wit kambil iku doyong. Aku tak lunga saka papan kene nanging aku njaluk bebono apa aku njaluk pitumbasan apa aku njaluk tukon. Kowe njaluke apa kala iya? Aku njaluke wujud pari rong gedeng cita loro badhek sepoci sebul wuduk lan ingkung uga wujuding puling sekayu wis kono gawane lunga nek ora ana ya di ngapura sakanane lunga kono iya aku lunga. Njaluk apa kula nyuwun kancing donga wujudipun arta selingkur sen saga ageman putri ya kowe nek arep njaluk ageman putri mengko sedaya kae bocah limo kae kudu blejet-blejet kan wis kono kowe lunga saka papan kene aja ganggu gawe yen ora ana dimaklumi sakanane gawanen lunga saka kene iki kala semono kagerbo Bathara Penyarian Bathara Untal ingkang kagem piranti nyerat didya kala lebak liuk beto ayam kalih beras tumpeng kupat lepet lan labuhan tepak dinten menika didya kala keblak dekakan beto wujudipun jenang sekul lan rawuh kala banjar lan kala enjer beto wujudipun kembang telon lan padupan kala enjer beto sajen iber-iber kala gathak beto sajen ingkang wontening salebetipun griya dene kala ijen beto bethak sekul utawi among-among ngeton kelahiran Nyai Gumbrek beto wujudipun raja kaya kewan iwet nambangan piranti tani ingkang mangke badhe dipun umbul donga kanthi wontenipun upacara baritan. Jroning padhedhongan dipun cariyosaken Nyai Tulung utawi Endang Larasaba menika bekta slendhang gendhong lare kangge tetulung. Mila rumiyin menawi wonten ing Karang Pradusunan menika wonten piyayi putri ing sering tetulung saged tetulung sinebat Mbok Dukun Bayi. Mbok Dukun Bayi menika bekta slendhang gendhong lare wujudipun kagem Nyai Tulung utawi Endang Larasaba. Sedaya kesah swasana padhang jinggrang trawangan kantun manggi suka tentrem hasuki ginayuh kersanipun para Pandhawa anggenipun badhe ngacap Pandu Suwarga.
Tongat jualadi palungguan titah ulun Pandu Dewana Tapa dene Madrid dina iki awit seka lelabuhane putra-putramu lan uga sinirwiyung Kyai Lurah Semar Bajanaya sing sak temene kabeh kepalan mau mung kanggo nodi sepira kantepaning para putra-putramu nggone bakal nyuwargake marang jeneng sira kanyata putra-putramu kandel jiwa kasatriyane nggone bakal nyuwargake marang jeneng sira nggih saken dawuh estuken jamu kulun mula sabda ulun marang jeneng kita anggon kita nang kawah candra dibuka ulun jabel lan dina iki jeneng kita ulun unggah nang kalam alamin kasuwargan ya iki kang sinebut Pandu Swarga. Manjing ana ngalam kasuwargan ulun nedon trima marang putra-putra kita kang wis nyuwargake marang rama lan ibune iku bareng mancing wonten ing alam kasuwargan. Karo kowe wis rampung wis damai salim salim wis kaya ngono Ndara Werkudara Puntadewa Ndara Kresna Nekuradewa Janaka wis rampung saiki medhun bali ning Mercapada bali ana tugase ning Ngamarta ta dereke dempo kali cara bakal njaluk panguwasa negara Mestina nika wae Werkudara Gembelo sirahe medhim saka kayangan Jleleng. Waduh, Nekura Sedewa waduh. Nggawa motor Astrea bodol wah. Waduh. Wah, iya ngece karo Kurawa iya. Rasa cerewet pati sembuni. Prang Brata itu kecak dina iki sampah lakon kulun.